Rasan datang nganggo sangu barang bakune mangkat. Ayo. Kayak wis. Aduh. Ya. Sampun beda sangjaning Rata Denawa pating gritrah pating grayar kaya barungan den dandani lakune nang Yogya kang ngawu semangkono kang dumunung wonten Kayangan Sapta Pertala Sang Hyang Ananta Boga nampi swanira kang wayah Raden Antarja ingkang nganthi kang ngrayi Raden Antasena deku-deku mari keluwenten padanira Sang Hyang Ananta Boga mangkono lan pangandikanira
ore sang Mahayogi sawusnya semeti mungging patrebaan tangwani ngali wijiling sasongko saking angraning ukir Siwarsono mengkuta putuku Antarja jeneng kita sowan ana ing ngersanipun Hyang padha kanthi rahayu kawula nuring nggih Kanjeng Hyang boten wonten setunggal napa sowan kula marang ngabiyantu ngersanipun Kanjeng Hyang keparang ingkang wayah ngaturaken sembah kula kunjuk wonten kesupaduka pukulun Ananta Boga. Ya wis ulun tampa pangestuku tampanana ngger putuku Antarja inggih dat kapun wisaka minangka jimat paripe. Mengko dhisik sajrone jeneng kita sowan lah kok bareng laku karo jejering satriya ingkang kalenggan iki uga melu sowan. Iki sapa? Antarja, nggih nyuwun pangapunten. Monggo dipun dangu kewala. Supados terang terwaca menika satriya saking pundi lan sinten kang dados sinambating wangi. Ya mengkono Antarja. Pawongan ingkang bisa sowan ana ing kayangan Sapta Pertala padha kanthi rahayu lan sapa jenengmu? Ya Mbah, aku rana siji apa sak lakuku sowan ana ing ngersane Simbah Ananta Boga. Ya ditepungake wae aku iki Antasena ingkang yektine aku putu Sang Hyang Baruna. Oh, kowe kuwi putu Sang Hyang Baruna. Ya mengkono. Lah apa kang dadi darunane ing rikalenggan iki sowan ing kayangan Sapta Pertala. Lah iki ceritane. Aku kuwi takon tambuh marang Eyang Baruna sapa sing ukir jiwa ragaku. Lah wasana Eyang Baruna ora kersa paring pangandikan malah kepara aku supaya sowan ana ing kayangan Sapta Pertala. Ingkang saperlu njaluk pangayuwane Sang Hyang Ananta Boga. Nggonku kepengin ngawu-awu Sudarma sapa sing ukir jiwa ragaku. Ung Siwarsana, Antasena, yen to kita kepengin bakal mangerti ingkang ngukir jiwa raga kita, ya Sudarma kita. Yekti tanpa beda kelawan Sudarmane putuku Antarja. Lho. Raden Antarja, ya iki sedulurmu tuwa ya kakangmu. Antarja iki uga putra Raden Werkudara panenggak Pandhawa. Mula padha-padha putra Werkudara jeneng kita isih kadang. Oh, Raden Antarja ya wektu kalenggan iki sowan ing
kayangan Sabta Pertala. Ger Antarja wonten dawuh Kanjeng Hyang iki isih kalebu adimu dhewe ya putra Njodipati. Aduh, nggih. Menika ingkang saking pundi? Saka dasaring samudra. Putra Raden Werkudara ingkang patutan kelawan Dewi Urangayu. Oh, ora ngaten. Nggih. Yen ngaten menika kadang kula Taruna. Iya, mengkono. Dimas Antasena padha kanthi rahayu. Oleh pamujine Kakang Antarja Rana siji apa? Bektiku katur Kakang. Ya tak tampa Dimas Antasena. Lah, sak banjure sakwise aku nampa pandikane yang Ananta Boga yen aku iku nunggal bapa kelawan Kakang Antarja ingkang mukir jiwa ragaku ya kuwi Raden Werkudara Panenggak Pandhawa. Iya, pancen mengkono. Besok kapan nggonku iso ngaturake dharma bekti lan ngaturake sembahku karo Sudarmaku. Tegese aku kepengin bakal ketemu karo Sudarmaku. Ya, yen to pancen madhep mantep marep kang dadi rasamu, Antasena kepengin bakal ngawu Sudarma. Karben sangku bisa bareng laku lan putuku Antarja. Anggone bakal sowan ing kasatriyan utawa negara Ngamarta. Ora ngono ya, yen kaya mangkono malah tiwas kebeneran banget. Rasah dadak goleki ana ngendi dununge negara Ngamarta ya dununge bapakku Raden Werkudara. Nanging kabeh mau sing prayitna ngati-ati, Ger. Sebab sak lakune iki mau sing duwe gegayuhan ingkang luhur bakal ana sandungane. Mula sing kebak kaprayitnan. Titikane negara Ngamarta iku yekti ana bumi gandane wangi ya kuwi negara Ngamarta. Mengkono nggir. Ridho mawur mangawu mawurahan dina tengaraning ajurit gong makuru gongso ong ong putuku nggir Antarja wonten dawuh Kanjeng Hyang dina iki gandeng jeneng kita anggone sowan wis purna kang dadi wigatine ngelmu uga wis tak paringake marang jeneng kita malah kepara pusaka sisik kencana uga tak paringake marang kita mara kage baliya ana ngersane wong atuwa kita kantenen adimu Antasena ingkang bakal ngawu Sudarma iki inggih ngestaken dawuh Dimas Antasena piye Kang ayo dina iki barang lakuku yen kepengin bakal ngawu Sudarma ketemu marang Bapa Werkudara. Yo tak dherake njaluk pamit Mbah Antaboga. Yo sing ati-ati Antasena.
Om Sigra bala kang tuminggal prangat sampo samya ngadali Om Lera tatit weleting kota dan nyanggung manguncang niti benjang sangat jimiji ladinyo ngedali wuwus mengko tadiku di Dimas Antasena piye kan apa Siadi durung mangerti dununge negara Ngamarta ya duning Sudarmaku ya Sudarmamu blas durung ngerti mula aku ngawu-awu Sudarma malah kepara dililani aku bareng karo kowe Kang iya kena bareng aku nanging sing ati-ati ya iki merga wis dumunung ana ing daratan tegese aku wis mijil saka tenging Bantala. Oh, mulane le pading. Mergo aku kowe wis metu saka jrone bumi. Iya, mengkono. Dimas Antasena. Wah, jan werna-werna ya nang jaba ki. Mongko kahanane endah. Marak ati kaya ngene. Wah, jan iki sing gawe sapa ya, Kang? Kok ana kae lemah ting petuduk kae apa kae? Kae jenenge gunung. Sing gawe Gusti Kang Akarya Jagat. Ya Gusti sing Maha Suci. Kowe lah kok le asri dinulu. Lah kae mencorong blerengi kae apa kae? Kae srengenge ya Sang Hyang Surya. Sing gawe sapa? Ya Gusti Kang Akarya Jagat. Ya Gusti Kang Maha Suci. Wah. Welok tenan ya. Lah kae kono gunung loro dipangan bocah cilik kae. Kae ki wong nyusoni. Oh, tak kira gunung leteng petuduk. Aja gawe wirang apa-apa ditakokke. Ah karang ora ngerti kok ya. Ora ngerti mono takon ya wis lumrah. Ya, yen kaya mangkono, ayo dina iki lumaksana. Ulun bener iki. Mengko mesti tekan. Kasatriyan Jodipati ya negara Ngamarta, ya papan dununge Sudarmaku, Sudarmamu. Oh ya. Ngulon iki ya mengkono Dimas Antasena. Oke. Jagadewa Bathara. Wah, jare arek ngawu Sudarma ngetutke laguku nanging yen to kaya ngene carane malah gawe isin Antarja. Apa-apa ditakokke mongko gumunan. Ya dasare urung tau weruh. Ya lumrah ning aku wirang. Ben nggo gawe prihatine adhiku Antasena karben goleki dhewe ana ngendi dununge negara Ngamarta tak tinggale nyimpang dalan karben mengko dituduhke dening Gusti Kang Akarya Jagat.
Wah, rumangsa bungah rasaning atiku. Dupi aku ngerti gumelaring jagat raya iki jebul pancen werna-werna kahanane, werna-werna isining jagat iki. Ning kabeh mau kudu iso milah lan milih endi sing apik lan endi sing bener. Kadang kala ketoke wujude apik ning gurung karuan becik. Iku wanter pangandikane Yang Baruna. Ya Kang, Kakang Antarja. Sesuk kapan lek ku tekan negara Ngamarta iki, Kang? Selak kepengin ngaturake bekti karo wong tuwa aja. Lho kok meneng wae to, Kang? Kang? Lho, lah kok ora ana iki? Wah, wis sembrono iki. Kakang Antarja lah kok nilapake aku ninggal aku dhewe nang kene. Jare gelem diderekke, gelem tak tutke bareng lakune. Lah kok mah aku ditinggal kaya ngene iki karepe kepiye to, Kang? Oh, ya mbok menawa dadi pamecutku lehku madhep mantep marep nggonku ngawawu Sudarma. Ya, wanter dawuhe Kanjeng Hyang Antaboga, aku carane ngerti duning negara Ngamarta yen to ing kono ana bumi sing gandane wangi. Ya, tak ambles bumi meneh. Durung pati-pati njedul saka Bantala yen durung mambu bumi gandaning wangi. Kayune Purwasa jati
ana tangis Purwimang Sumadya raras rinaras gati ning kandha. Kudhuk pumedhap kadya kedhe kenyokang tinari krama karna datan karenan. Rononan panjareng sititi demer panem pranawing triloka taman candra kirana rup endah hanganela pinarbawing Suryati sinawung gitaning brahmana kang kapadaring sih. Kocaping samangke dere wonten kang sami sabawa nanging dupi tatah Semarang kepancan diwasani Sang Hyang Arka katon wis panjenengan cek gara-gara isine kang gara-gara bumi langit goncang ganjing horeg obah kang pratala lindho ping 7 sehari omap kang calonidi gumaludha guntur ketuk solahe para jalma pati ambentusi sirna larut katempuh kang pancawara apa ta pertandane gara-gara yekti datan kloncap jroning pakliran gara-gara mungkin ari ngormati wijilira ki Semar Badrana Satmajanira ingkang nalika semanten sami pacak gojikaning ora-ora mbuh katon miyos ngeksi gondo tunjung pangtrate om irem-irem kambang popong kambang popong sari mulat Tarate bang rarayungan
Om
lesung jumengglung Waduh Petruk demeh iki bengi klasikan le nembang ya klasik lah ya karo jumbuh karo swasana ya toh